wangine wis diaturi tindak ning panggung kene. Monggo Pak Supri. Wong jenengan iki seneng nek karo bawa anu iki langgam rengu iki. Wong piyambake iki ning omah ya duwe campur sari nada dan dakwah ngono kae. Nggih, nek sewu ya Cange. Nggih Pak, nggih. Pripun Pak? Pokokipun anu mawon, ben teruske Mbak Ria eman-eman suarane nyambleng kadhipi ngantekan kene men rada lega masyarakat seneng. Ini buatan kados dangu menikah Pak, kalau ini gareng jangan mempengnya orang kaya-kaya diri ngaruh konco-konco ini ngapun ini kita ternyuh kali kenapa? Sewantene anak wedok Mbak Anggi di ngulur kambang orang api ini ikhlas tak tambahin seketai ku cahaya gini-gini gak kerasa ya tak urah gak kerasa misalkan wedok no wang sulan gi iya Pak penjelan kok DPR kok saya ketemu tuh Pak. Nah, iya. Wong kok nambah kok ya. Men nambah kok ya pira-pira ditampa ya nok ya pikanugrahan tuh merapi Mbak Andi. Lah terus kene Mbak Urija mau wis ya ta. Dilanjutke le bawa Mbak. Mungkin semangke ndak meri si Kesuan. Derek pesen mboten Pak Supri. Si Mbak Anggi sok nang koyan didawuhi mboten. Ya didawuhi niki suarane Pak. Nggih, dawuh karo Mas Gale sesuk. Ben mangke mbok ono gathuk karo wiagane dalan Witing Tresno mau kae. Nggih. Nggih. Monggo Mbak Riza pun lajengen. Cah overdosis. Ayo Mbak Riza. Menar duet karo Pak Supri le bawa ya ora apa-apa. Monggo Pak Supri. Nggih. Bapak lajengen rumpiyen iki napa wae pelek ta? Slendro Pak. Slendro nggih lajeng riyen. Tangi turu soalnya. Tawani Mbak Orisa, Pak Supri mbacutke ora. Pak Supri badhe mbacutke langgam mboten. Anjing mireng kewe tiba sak tak spoting nganggo spot ngini. Apa nek Pak Supri jumeneng tak spoti mini? Apa rolumo cimo 6 cinem cinem cinem. Rolumo 6 lumo mase mase mase. Enak ya. Niku spot anyar. Saya mung ngurung tak garap. Oh, dereng. Aku ki sesuk ki nek garap ki lagu-lagu menawa-menawa tak garap sesuk tak gadekke cepet pokoke. Masih cina manem bro. Pak bosan bosan. Aku sesuk dadekke cepet ya iso aku sesuk. Pon penan pon anu pon ditulis teh. Wis ana ngangen-angenku sesuk. Wah, sesuk arep gawe spot sing rada ler upamane tutak tak nong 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 apa kowe embuh ya nak ya Pak Supri kae anu lho Mbak Orisa. Kae kejaba sok dakwah ning yo duwe campur sari nada dan dakwah. Penjenengan iki yo sok melu campur sari ngono kuwi to sesuk.
nembung karo penjane Pak Supri. Wah, kae nek dong muni ceramah utawa diundang supaya paring pencerahan mesti nggawa musike apik musike. Oh, sae. Cahyo Kartika jenenge. Oh, nggih. Pak Supri mesti dijak karo Pak Supri. Kula kapan, Pak? Derek. Dudu kok cahya bojone Sumi. Iya nak ya. Muntang manting tan jenak. Bito Anggi, Bito Orisa ya genah Bito. Nek Anggi ki suarane ki alus, merakati, nek Orisa suarane rada kemeng-kemeng rot. Duh, bindeng-bindeng, ini kok nengati sama orang yang resek gitu ya. Caranya kita boleh kepiye gitu loh. Aku ya gimana, apa ya ya mbak ya. Kang masih rodoh wong. Suwe-suwe, cundo mana leboknya ke dogo. Wis dibawake langgame aja nganti ketanggan nok neneno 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 neneno. Ayo nak yo. Risa dalem niki ya ben sing kendang jaipong iki nyambut gawe nggih iki karo dinggo ngentes kanca-kanca pengrawit bar iki engko dilebokke dangdut ning dangdut tipis-tipis engko melodine tengah iki pembalung-pembalung pas nggon melodine ya nggon lagune iki perlune
Sing ngundang Jaipong ya ben nyambut gawe ora mung udat-udut. Lah nggih. Oh, sambil ngethuk kok nggih. Oh, iya sambil ngethuk. Sesuk tak tambahi le. Tambahi donga gitu. Ya nak ya. Ning nang cetrung tendang. Nyambut gawe ki nek seneng atine. Heeh. Jam ki mlaku terus. Ayo jam ki mlaku terus. Maksude ki mlaku terus ki ora krasa ngerti-ngerti mas jam 3 e. Heeh. Monggo awake dhewe ki nek nyambut gawe neng ndi-ndi kuwi tancep kayon kuwi aja nganti nglangkai adzan subuh mergo ngurmati para-para ingkang bakal padha nindakake wajib. Ayo tak kira ya sore mau le seneng-seneng awak dhewe ora kurang-kurang nggon gegayengan. Ya. Gara-gara iki pancene klasik. Heeh. Nek wis terus bacuke lakon dadi lakone ya aja nganti kabes turon. Ngono mergo iki pancen ya pamundutan saka
para pangarsa panitia njur karepmu kae kakekne Semar wis nyerak ana ngersane Ndara Abimanyu karepmu ayo awak dhewe mbok menawa ana dawuh apa-apa sing ana nganu iki apa apa kuwi kira-kira sing kur-kur wah gayang banget iki mengko tak celukane ben tamane ro sindan-sindan ben tata-tata mikir ya, kok sih kek? Sih deres ato palwanuting ranu sadroning aguling palwunuting ranu tresing karsani rodining kanyut unguak manise lingiro kusti gek-gek sak dulito mel-mel dan kula niku gumun setahun jembreng serendeng kula niku dikanti nganti manjing wonten ing sak tengahing wana niku jane nopo to kersane Ndara lanang kula Ndara baguse Ndara Abimanyu nggih Gus jane nopo to sing dikersake Ndara Abimanyu niku dadi kulon dereke niku nek cetha terwaca sing dadi dawuh niku nggone dereke ya ora wigi-wigi. Nggih Gus. Awon saya lepat tumuli lajeng kula aturi paring dawuh Den Ndara Angka Wijaya. Kakang Semar kula kaya nalika samono warsita ingkang tak tampa. Yen to Abimanyu kudu mulyake kasatriyan ing Tanjunganom. Utawa kudu mbangun kasatriyan Tanjunganom nang jebul seranane ora gampang mergo seranane kudu ana pusaka telu cacahe ya kuwi siji pustaka Jamus Kalimasada kaping loro Puspita Wijaya Kusuma kaping telune ya kuwi Senjata Nanggala nanging saka pandugak ureh nin Abimanyu kuwi gegayuhan ingkang luhur gegayuhan ingkang utama ureh nin katelu ning pusaka kuwi
kegaduhan utawa kagunganing para punden tak kira mesti bakal padha maringake ngampil. Nanging ingkang banget nabet ana ing rasaku warsita ingkang tak tampa nggonku gayuh utawa nggonku mbangun kasatriyan Tanjunganom kudu disranani sranane aku kudu gayuh tumedhak ing kanugrahan ingkang sinebut Wahyu Eko Jati Kakang Semar Anglir bawaning kang sinungwat digawe gelar Nararya mbek srusudira pamuk sang nangrempak Suronggong koro kita mangsa Om Den nggih kula pun tanggap Den kula niku wong tua niku jarwa dosoke metu-metu gawa dadi ketang namung klungsu-klungsu kula badhe nderek udu kula pitados nek bab pusaka telu nenggala pustaka Jamus Kalimasada Puspita Wijaya Kusuma niku tentu para pundhendika badhe maringaken ngampil ning bab gayuh Wahyu Eko Jati Den Wahyu niku wae ing pangudi ingkang sinartan manteping rasa lan tumemening tumindak dadi niku kedah dipun gayuh piyambak lak banjur caraku gayuh kepiye Yai Semar pun sakniki ndika monggo kula kanthi minggah wonten ing kayangan Ngondarandir Bawana mangke kula ingkang badhe nglarapaken jengandika kula mangke ingkang badhe nyuwun wonten sanipun Sang Mahardika Ingrat nyuwun wonten sanipun Sang Asih Prana rehnen saking pandugi kula Wahyu Eko Jati niku dadi pepintane Ndara Abimanyu mangke kula ingkang badhe matur wonten sanipun Sang Padawenang Yoto yen pancen kaya mangkono aku mung nderek sendika dawuh Kyai Semar. Nggih. Nolo gareng Petruk apa dene Bagong kula Pak? Pripun, Pak? Siap, Pak? Sawetara wektu kowe padha tunggu neng kene aku tak gendong karo ndaramu Abimanyu tak gawani munggah ning kayangan Ngondar-andir Bawana. Sang Badranaya Kang Racut Aji Mancala Sayekti Dewa Utama pamung ingkang para suci aduh lae duh bendara punten niki nek sampean mboten kula gendong tumuli kula jak
nganglang wontening dawono boten rampung-rampung perkarane. Kersane Kiai Smartpun mang mapan wontening gigir kula, kula tak gendong sampean mereh lajeng tumuju wontening kayangan Mundarandir Dawono. Sarananing wong tah lopo lawan kulik elingo solah jat iko yen wacono kudu manis ongilah ing astunama sidam sekaring dawana langgeng mboya nyambung paningal ingkang sowan kula ngabyantara ulun Semar Badranaya padha kanthi raharja Nayantaka marak kula ngabyantara ulun inggih Bu Kulun inggih awit mundi pangestunipun Sang Mahardika Ingrat sowan kula kalis ing sambi kula mboten manggih alangan setunggal menapa pangabekti kula konjuk nggih Bu Kulun yuyuh us ulun tampa banjur ana wigati apa dene jeneng kita marak ana ngarsa ulun kekilapan menapa temtunipun Iwang Adip ulun sampun mboten badhe samar dateng mubah musik ing manah kula nanging adile pitakon kuwi mung kudu diwangsuli nganggo sajarwa ulun samengko ingkang bakal ambabarake nggih ulun kula niku bot-botipun dipun tangisi kalian momongan kula nggih menika Ndara Abimanyu arane jengandika menika badhe matedhaken kanugrahan wayu ingkang sinebat Wahyu Eko Jati. Nek pancen Wahyu Eko Jati menika dados pepintanipun momongan kula Ndara Angka Wijaya. Sampun ngantos kedangon. Monggo lajeng kula aturi maringaken krana kula sowan menika nggih larapaken Ndara Abimanyu menika supados
Wahyu eka jati menawi dados pepintanipun tumuli lajeng kaparingna. Ning menawi menika mboten dados pepintanipun Ndara Abimanyu, kula tak lajeng nyuwun pamit kukulun. Badranaya, wonten dawuh pancen kaya mangkono. Pinesti kudrat yen to Wahyu eka jati kuwi samengko dadi pepintane wayah ulun Abimanyu ya Angka Wijaya. Merga kuwi kinarya srana nggone Abimanyu bakal mbangun kasatriyan Tanjung Anom. Merga ingaran Wahyu Eka Jati, Wahyu iku sinebut kanugrahan. Eka kuwi siji jati kuwi sejatine. Mula kuwi sejatine kanugrahan ya ingkang pinangka kanggo pikuwating Abimanyu. Pinesti kodrat yento ing besok pinardawa kamulyaning Abimanyu pepinto pinangka dadi titah pinangka dadi sejarahing ratu mengkono bodrone kang mengkono Abimanyu kadawana supaya maju ana ngarsa ulun bodrone ya tan samar pamoring sukma Sinungmaya winahya ing asepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen layap liping aluyub pindha pesating sumpena sumusuping rahso jati Oh. Den Ndara Angka Wijaya apa Kyai Semat menika sampun pikantuk idi palilah monggo ndika kula aturi majeng anggenipun marak margi saking pandugi kula pepintanipun Ndara Abimanyu badhe kasembadan Wahyu Eka Jati badhe kaparingaken Ndara Abimanyu kang mengkono Aku tak keporo maju suwan ono ngersane sang Mahardika ing rat Kyai Semar. Kula ngaturaken sumung keming pangabekti kunjuk wonten ngarsa paduka ingkang dipukulun. Cumadung dhawuh kulun Abimanyu wis pinesti paring kudrat lan wis tibaning mangsa kala. Yen to Wahyu Eka Jati dadi pepinto jeneng kita kang saka iku tampanana. Mengko kinarya srana nggon kita sedya mbangun kasatriyan Tanjung Anom lan pinangka dadi pikukuh jeneng kita lamun jeneng kita kinudan den gadang-gadang besok bisa nurunake sejarah ing ratu nggir kang saka iku gage tampanana kulub Abimanyu